Waduh, parkir nanti, Cak. Yo gak eru, Bos. Lah parkir nak kene yo gempor. Golek sing kono ae, be ono. Sik, Bos, sik, Bos. Yut. Kene ae ta? Kok ono maneh, cuk? Kok lek gak ono mrene ya? Yut, sing tenang bro. Hah? Pikir copet. Saya datang jaga kesehatan. Itu besok liwat saja. Popoan ini bro, bro. Ini seneng ya, mungkin. Hah? Yo yo, setahun bisan. Iki kayak gini. Sampai kono. Maren bos. Iwa Endi. Kan gak ngomong, kan jarene gak ero. Lagi tas lapinan gak silakan. Lagi promo kan. Oh. Minyak apa minyak lagi tas lapinan itu? Apa itu? Aku belok ya, Mak. Bakso raksasa. Thank you.
Balik numpak Grab. Aku pengen delok iwak. Nanti iwak e. Kenapa nonton iwak e? Iwak bandeng ya? Iya, sing gede. Sing gede tak. Lah iki nak kene opo? Lah jenenge pasar bandeng ono bandenge. Wah, ya lor. Iku keliru, Cak. Wah, lewat ndi arek iki? Wah, lewat ndi iki? Iki jalur e mrene. Ki dulurmu iki. Iki tambah sempit nak gini. Ya Allah, tersesat melu. Gatel. Kok niku salah jalur iki? Ning, iya Ning. Iya, jare nge-vlog. Kayak wong ayu tapi karo pasangan nih. Yo iso. Kabeh ku iso. Embo. Omae wong mbok lebone. Iki wis nalun-nalun, iki apa? Ndi? Kape nak pasar, Cak? Gak kroso. Mulene kroso tapi. Tamiya bos. Bro, sik bro. Ngedai rokok iki piro ya? Kon tuku ta? Gak. Oke. Om iki piro, Om? 65. Kau sak korek ya? Iya, korek saja. Lek ngene piro? 35. 35. Saya buka nopo? Menutup ta? Iki apa iki? Iki ditokno ngene, pokoke nek gitu. Sungai gitu. Pik bos. Tapi kok rek lek gak ono ya apa? Lek apa lah ya. Ngisin. Ngisine ya apa ngisi pul. Ya, ngono. Ya, ngono. Ya, ngono. Ya, ngono.
DPL kota mas Pintowo 110 ini pak ada tugu ta nak online sak munuan ya. Mending iki enak. Iya mending iki enggak usah ya. Hah? Rusak tapi lah iki aku. Dibuka. Ayo iki kan rusak. Boleh stay kan bos. Di sini Magnum. Takok to ae jare ngono paling. Dulinanku biyen niku. Waduh sesek manis ya. Lampu merah iki ngarepe. Wo iki ono maneh. Tapi lu lengkap mau. Kayak hilang aku. Keliru jalur. Dan nanti wak cupang. Gaya apa cak? Nanti wak eh. Kan tunggu biro. Tuku tak ga? Wedus. Golek bandeng malah iwak cupang. Ndi? Iku iwak apa iku? Hah? Koki. Iya iya Rene lewat Rene jangan kondisi ini uang gak rokokan
Oh, suki. Lah kon jare opo seneni opo? Iya sih. Ning. Si bro. Sing cap Doraemon kok gonmu kok gak ono. Iki cak. Iki Doraemon. Men yakin iki tembus. Peteng, bro. Oh, rokokan mana? Permisi. Nanti tukang parkir ini. Oh, wayahe bayar ae ono, Cak. Permisi. Cak, gak boleh lewat kini, Cak. Gak boleh, Cok. Karo, Cak.
parkir nak kene yo. Pupu. Wis mati, cuk. Jam piro saiki? Hah? Wis mati ya lampu merah.